Pancen leres angger wong wis sepuh niku kantun kakang ibadahe beda pancen karo sing nom-nom. Kadang arep mangkat rebanaan, ora seragame kembar, ora gelem mangkat. Kadang-kadang nun sewune nek sing siji ora mangkat ya dheweke ora mangkat. Anu senenge gandeng ceneng. Jenenge wong wadon, apa malih nun sewune si nom-nom. Mulane lha niki ngenjang nek bar Ramadan ngene ku salat Idul Fitri perlu diperhatikan saran-saran. Kita wong wadon boleh salat Idul Fitri teng masjid asalkan syaratnya pertama tidak dandan berlebihan. Yang kedua, orang nggon perhiasan berlebihan. Dan tidak boleh antuke salat Idul Fitri lenjean kaken werna. Ora boleh. Antar kesupen kan kita apa ya. Ini nambah dibahas kali kiai kula saran. Memang wong wadon iku nggone fitnah, Bu. Soalnya apa wong wadon ora dandan pun wis ayune luar biasa. Lah wong lanang justru nek salat Idul Fitri niku dianjurkan pakai baju yang bagus, pakai wangian atas nama kegantengane wong lanang. Soalnya wong lanang ganteng ke setahun sepisan. Lagi salat Id nambah bisa dandan mandan ganteng. Lah ya pul-pulane wong lanang nganggo sarung paling larang BHS. Oh sarungnya paling bentuknya modelnya kayak gue lah. Aneh maning ya. Jenenge wong bebojonan nganggo klambi sarimbit. Wong anu biasane sing batik nang nggo wong wadon gorok malah nggo gawe klambi nang sing lanang. Si mandan mending. Kadang-kadang batik nggo roke ibune. Lah bapake niku terima klambi sing semetere rega 30.000, batike mung jlirit nang nggon saktok kene. Modele Pak Lurah kowe. Mas relok banget mbok lah. Kendri makna banget Pak Lurah. Mulai sah banget boleh jadi kepala desa. Malah saya itu niku kepala desa sing kula nembe wonten niki nembe wonten kepala desa sing ngendikan langsung kali kula. Berarti kan supados boten disindir. Jan orang ngendikan langsung telebet daleme Pak Syawal. Mumpuni tulung ya dalane basa kaca disindir. Langsung. Nembe wonten kepala desa sejujur itu. Tepuk tangan dulu dong. Kepala desa. Nembe wonten. Berarti kan ndak mau sampai dados salah paham ke masyarakat. Ketimbang sedurunge disindir, mending dipabak dhisik. Dipabak kula wonten ngene dalane masyarakat. Betul napa-napa Pak Kepala Desa. Loromen kali Kepala Desa ikan betul-betul bermasyarakat. Nyampaiaken alasane. Aja kaget mumpuni kene malah njaluk ngapura, malah Pak Kepala Desa njaluk ngapura teng kula. Saestu saksine Pak Kiai wae. Njaluk ngapura banget mumpuni dalane kaya abang lagi sedih bonan. Njaluk ngapura banget. Saestu Pak Lurah njaluk ngapura. Berarti langka kepala desa seperti itu langka, berarti kan anak tapi setidik. Sekabupaten Cilacap malah Pak Kepala Desa Mentasan tok sing ngendikan begitu. Saestu dinten-dinten ceramah sadina pintel terus seluruh Indonesia. Ya anak beberapa sing mau tambah maksudnya. Pak Kepala Desa Mentasan ikan begitu jujur. Kembali malih kita kan apa ya wong wadon. Akeh fitnahe. Kula mawon sebagai mubalighah ngeten iki diundang tenggene pengaosan-pengaosan. Kadang rebana-rebana niku piye-piye kakung tenginggil panggonane. Panitia ndekekaken rebana teng wingking niku bisane ben kula maca selawat langsung disaut kali hadrah rebananya. Dilalah piye kakung. Nah, karena wong wadon bisane mung tung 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 brung, tung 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 brung. Urung bisanya pengdar buka. Akhirnya piye kakung sing teng wingking kula banget sing komentar, ya Allah mumpuni. Jarene disebut ustazah. Tapi yo kok sae-saene jengking-jengking arepe wong lanang. Nek kok kepremaning. Jenenge nang arepe ya berarti sing ngamburi dibohongi.
Ate memang secara syariat ora uli arane wong wadon nganti narepe wong lanang. Mula kenapa sakniki sering diatur jamaah rebana sing ngiringi mumpuni tiyang istri. Ben piyai kakung ingkang bimbing ingkang mengarahkan. Sampai-sampai sakniki bapak-bapak teng sebelah kiri sing nang arepe nyopresi ibu-ibu wong wadon. Lo seneng ngeten iki. Bene napa mboten timbul fitnah. Wong wadon niku nggone fitnah baik sing wis bocah ataupun sing dereng. Sampai-sampai kita wong wadon boleh sholat Idul Fitri di masjid asalkan pertama kita ndak boleh dandan berlebihan. Ana sing semua maning lho, mumpuni kita habis puasa ini hari kemenangan guys. Tampil beda dong. Kalau memang disebut hari kemenangan, berarti jenenge menang tanpa bedak sedikit pun tenggene wajah. Lah mumpuni sing penting kan wis wudu. Baru wudu nembe dandan ya uli sak mangkat salat nggih. Tapi syarat boleh salat Id teng masjid pertama ndak boleh dandan berlebihan. Jadi nembe puasa kaya dene bayi nembe lahir. Apa jenengan pernah meriksani bayi nembe lahir wis kincuan nganggo eyeliner barang? Kan boten. Yang kedua, boleh seorang perempuan sholat Id tenggene masjid asalkan tidak pakai perhiasan berlebihan. Matur kadang dume hari kemenangan sengaja gelang selengan dinggo kabeh. Supaya ketika takbiratul ihram mone mak krimping. Sengaja ndamel mukena sing berumbai-rumbai sing berbordir-bordir. Nanti saking abote bordir sholat iki kerendengan. Aboten bordir buri. Perlu diperhatikan sari-sari. Dan yang ketiga, boleh wong wadon sholat Idul Fitri ta masjid asalkan tidak lenjean kakin lagu kakin warna. Jenenge wong wadon zaman seniki nyekele HP. Sholat Id nembe rampung nembe khutbah. Terus dicopot mukanya langsung foto cepret selfie lagi sholat Id nih guys, siaran langsung na Facebook. Ingat kakian warna ndak boleh karena wong wadon boten dandan pun cantiknya luar biasa. Pamane ketika sholat Id mari kita perhatikan adabnya. Kecuali kondur sholat Id dugi dalem langsung diudari mukenai ganti nganggo baju sing bagus silahkan. Arep napa nih tamu? Bahkan nanti arep lambi seragam sing burkatan sing bordiran sing sami berumbai-rumbai ngono tinggo sing berbulu-bulu sing berbling-bling nanti celakan gone gawe alis tingkat 3 ulih ngono. Mbok loro kurang cukup tambah siji bathuk ngadeg glegecet ulih ngono. Wong celakan langsung celurit Madura ngeginjorkan dereke wakelohan ngono. Gelang selengan dinggo kabeh uli. Sing penting ketika lagi sholat Id jangan sampai berlebihan. Kecuali harapan nampani tamu silahkan ketika lagi pur-puran teng dalem. Maka alhamdulillah niki ibu kita sinasa sapu-sapu semangat gone pada marhabanan mudah-mudahan diparingi istiqomah. Allahumma